aku tenan wis. Iya. Kan legi to areng. Ayo. Ayo ngadeg alon-alon. Iya. Diangkat. Apane? Wis apa-apa ne? Iya. Bluk. Sing bluk apa? Wis apa-apa lah. Iya. Sugeng Enjang panjenengan. Nggih, selamat pagi. Selamat pagi. Sekang ndi? Hah? Gimana? Kamu nanya mau yang gimana? Lah arep sing kepiye coba? Kula manut kok. Oh ya. Sing ngono kae ya. Apa ora anu ini tak ono sesideman, Mbak. Di Pinangkate. Oh nggih. Di bawane iso ge. Niki mboten dikancani sinten mboten? Ya kancane sapa men iso nakal ya. Mbah Klower. Aja kae ora dadi baute. Mbah Klower ora agresif kok. Kae sing kae ora agresif. Gonge ngenteni wong uripe lampu. Matur nuwun. Dalu niki kepareng sowan malah sowan wonten ing padukuhan Tegal Rejo Tegal Sari Kalurahan Sri Gading Sanden Bantul. Matur sembah nuwun. Anu matur sembah nuwun. Awit dalu niki kanthi kawonten ingkang ngremenaken penggalih alhamdulillah. Matur sembah nuwun Pak Dukuh, Pak Lurah sedaya sami kembal manunggal wonten ing adicara dalu punika. Matur sembah nuwun sanget. Mboten kathah lumayan kula ugi ngaturaken nderek mangayu bagya satanipun nyengkuyung miwah nderek tedonga mugi-mugi sakpengkeripun adicara upacara adat bersih dusun menika warga yang telah Tegal Rejo Tegal Sari samya pinaringan ayam ayam toto ditelan tenter mboten manggalangan setunggal pun opo. Amin. Matur sembah nuwun. Wontenipun rencang-rencang namung ngaturaken panuwun saha uluk salam kula nuwun wonten ing mriki ndelik derek gladi wanoh nyuwun lumebering si samudra pangaksami ambuk bilih kathah kladwi ngaturaken kula sak konco-konco gojekan kata kladwi ngatur nyuwun agung ing sesa samudra pangaksami lan matur sembah nuwun ingkang den suwun namung wiwit purwa madya lan wusana mboten manggalangan setunggal punapa. Matur sembah nuwun. Dalu niki mbeta waranggana cacah jiro lupat mo nemtu walu walu ta nggih walu. Oke walu ya seragame coklat apa oren iki sing aran iki. Hah?
blundreng. Nah iya, ngatur nuwun. Iki sing lekang sen seragam iki dadi beda-beda modele, ana sing arang-arang kembangane, ana sing kerep, ana sing rengket, ana sing warnane luwih gelap. Ora apa-apa malah ndadekke satu kesatuan. Matur nuwun. Ki sesuk gek do apa urunan tuku seragam. Kebaya sing padha kabeh. Lah iya kan kono kasinden to, mosok ya. Kurang to? Ya engko tak imbu iki mau ana saweran ya. Matur nuwun. Ning syarate ya gak kudu nembang sik. Matur nuwun. Apa yoga iki wis kokean sebrakan? Kas titili dhewe-dhewe kok. Ya iya wis senengane ora. Heeh. Sore-sore neng latar karo kancane rame-rame tetembangan sakarepe kanca ayo kanca kanca sing kae lawa wewe salam. Saka ngendi kowe? Saka omah wae. Oh iya. Ki mau apa tembange? Sore-sore. Oh ngono ya. Enggak sinden pira kowe? 8. Biasane 9 weh. Dite sapa? Weh. Kas. Wis entek dipateli yoga ya. Kas iki. Gue ya ora apa-apa ya kon bayar sing do ndi sebranganku. Ya ora aja ngono to. Ya ora ya meng guyon ya. Ya ning ya meng aku ki meng takon, sing nyaran ki kapan leh rembalekke. Kowe iki kabeh esuk bodho malah. Bodho ki bodhone kapan? Wah nyantai. Iya, sok nek wis di anak putu kok kuwi le balek. Iya. Nek barewoh mantu ya. Nah ya tadi kowe pas jagong ora nyumbang malah disumbang ora balik ke sebraan ya. Aku arep nyumbange meng donga. Iya. Paling-paling nek misale adewe kon mayang ning gone ewuhe kuwi ya. Mesti ya paling ora sambatan. Oh iya. Genah ya. Kaya wong ngono ki prinsipe nek ora rekoso ora dadi ya. Iki ana nawala tru apa panggilan kepada Bapak Suraji kalian Bapak Rejo alamat
jambu kretek dipun tenggo Pak Sunardi ditunggu di tempat parkir penonton. Monggo Pak. Surati apa Pak Surati iki? Pak Surat kalian Pak Rejo monggo ditenggo rencange niki ditenggo Pak Sunardi teng tempat parkir penonton. Yeah. Saya hitung 1 sampai 3. 1 3 gugur. Wegi ngapa ta kok ya Pak? Ya monggo Pak Suraji kalian Pak Rejo ditenggo. Ya. Kuwi asline jenenge Reza. Ya gandeng ilat Jawa mrene Rejo ngono. Ya. Mulane to, matur nuwun Reng. Apa? Bengi iki ditunggoke karo Mister Leon. Nggih. Nggih, heeh wajan. Ya Pak Piyai luar negeri iki. Ya Piyai Meksiko. Ya ning carane lenggah wis ketok. Medok banget eh ngapa sikile dingenekke iki lho gek terus silo wah jan wis wangun wis kaya wong Jawa. Ha iya wong Jawa we lungguhe malah nirake sing luar negeri malah do ilang jawane. Ha iki ning atase piyai luar negeri malah uri-uri budaya Jawa. Alhamdulillah ya adewe melu seneng rek. Ha iya to mulane elok tenan kok jane Mas apa Mr. Leon ki mau. Iya aku yang ndek wiyaga sing saka Inggris. Sapa? Mr. Bean. Wah ya. Duwe aku ya. Kae sing ngasta demung kae biyane Mr. Bean. Wah. Mr. Bean iki kuru. Wah, lha kowe Mr. Bean lha kena corona kan dadi mangan terus to. Iya. Dadi semono gedene. Ha iya. Mulane ta le, mulane ya. Matur nuwun Mr. Leon. Ya ya. Ethiopia Afrika ya. Kowe ngapa men, kowe ngapa? Heh? Diseka. Wala, nyeka untu ae. Ya, tetel wae untune nggo. Ha ya. Are nembang apa le, Gong? Nembange ngadang ning tengah lawang. Rajang-rajang gendang-gendang. Ayo tak senengane. Ora usah disliring-sliring ge, Gong. Ora. Ana petis manis, Bu. Ibu. Liawati, ya Dokter Andali Liawati, ya iki. Petis, petis. Petis manis. Wah, kene wong pilek ya. Kowe pilek ya. Petis, petis. Ya. Iki ana bar sing saka Bali. Wah. Oh. Sapa? Kuwi sing ngempul kuwi. Ya. Kuwi le lara untuke mergo kokean arak. Dadi ha ya ta awak tenan wis. Ya kan legi ta reng. Ha ya dadi kokean kuwi dadi untune ora kuat. Ya. Lah ya ora mangkat no bengi iki no. Tepar ya. Biasane iki sing nyaron nomor 4 iki nek ora yo si Nokmat yo si kae sing sapa sing wong lenang ayu kae. Ha iya. Sapa Mas Gale? Ya. Wong lenang ayune ra sama-sama. Galihe loro. Ya sing siji galih adine Mbak Saras kuwe. Ya. Galih Kusuma. Sing siji. Wah ora ngawur kuwi. Kuwi wayah patalan menika wayahipun ki timbul ati Prayetna. Iya. Galih apa? Galih asem. Heh? Galih Ari, Galih Prabowo karo Galih Kusuma. Ya. Calon apa iki? Capres 2024. Woi. Galih Ari Prabowo. Iya.
Karo sing nyaran nomor telu Mbah Klawor. Oh iya. Klawor Setiajid. Oh iya. Terus sing anu demong kuwi sing sing cilik kuwi Bayi Tabung. Oh iya. Sing nyaran kuwi genah wis kabeh wis padha kenal ya. Buronan kok soalé kuwi kok. Ya. Buronan PO. Terus sing kuwi mau sing sing demong kuwi ya bule kuwi Mr. Bean kuwi. Wah. Sing ngeneng kae Mas Damar, kae Lilin. Oh ya. Sing ngempul kuwi jenenge Mas Kelamin, Klimen. Oh iya. Mulo kok nganti nguwek. Sing lara untu ya, sing nyiter kuwi jenenge lek Karso. Karsi, wah nang kene tak ganti Karso kok. Hmm? Karno Karso. Hah? Rano Karno iki Rano Karso. Heeh. Sing gender iki, wah iki wis artis kondang iki ya. Tendangan. Ha iya. Omo kucrut. Ya. Ki biasane sok DJ neng nggon klub. Ya, duh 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 dung neng sak gendakan iki gender. Ya. Omo kelucrut. Sing nyelendem, nyelendem. Sing nyelendem. Sing nyelentem kuwi Mas Ponti. Pintu. Pintu. Mas jenenge Mas Borni Pintu. Al-Mukarram. Borni Pintu. Wis wasis nek dadi SPD. Ayo. Terus sing ngendang kuwi Mas Badak. Kok Badak? Rino. Iya. Las to, mesin las. Mesin las. Iya. Sing ngendang ki Mas Roni AW, AW Adi Wagimen. Oh iya. Roni Adi Wagimen. Lah iya to. Sing ngedram. Sing ngedram kuwi Wagimene. Lah iya. Terus sing nyaron nomor sing mekeng kae Ki Wariso Gleng. Ya. Bedun. Ya. Kayo Ki Dalang. Ya. Ki Warinso. Ki Warinso. Terus sing Bonang. Sing Bonang kae wis genah reti kabeh kae guru. Kae mentok. Masoki Wijaya Gendrung ya. Dalam kurung mendok ya. Kakang ngatri aku melu kakang ora sudi dapurmu. Cangkemmu dandanono sik. Miso-miso wonge. Oh, wis biasa nek wonge wis. Sing peneres ki
Mas Semplok. Iya. Jenenge asli. Nek jenenge asli iki Silit. Sikit. Oh iya. Ana lagune areng apa? Sikit sarang penyakit. Ngawur lah. Mas Semplok. Iya. Oke, uyon-uyon sedina ngusungi prabot. Ha iya to. Sing gampang kuwi Pak De Sumar, ya Ki Sumardi Purwawasita, ya. Ora kena garapi nek kuwi. Oh. Wong piyayi winget. Ya. Wih to padange resang. Ngerembuyuk. Lambe murang ora. Ha iya. Terus sing Wiraswara kuwi sing sisih. Endi kuwi? Kulon kuwi. Kuwi jenenge Pardi Kucing. Oh ya. Kadang kala Tukul Rahwana. Kembali ke laptop. Kembali ke laptop. Terus yang siji kuwi Parjo nginang karo ngilo. Iya. Ayo, sing ngrebab. Ah, nek sing ngrebab iki dewa iki ren. Apa? Indra Bekti. Weh. Ayo ta, aku urung pati sehat. Oh iya. Goblin. Terus yang Jaipong kuwi. Kuwi. Sapa? Sing Jaipong. Kicot ora enek omahe. Res-res po sejenis lintah. Ora aku sing Jaipong kuwi Pulonggana. Wah ya. Sing Jaipong Plangton ya. Sing operator lampu kuwi Kajar. Pajar. Oh, Kajar ki omahe ya. Terus ah sing manjak ki jenenge sapa? Dimas Tejo. Weh. Ndi wonge nggih? Malah medhun ya. Kelas. Sido ora petis manise. Sido. Oh ya. Monggo Ibu. Ya. Ibu Liliawati Dewi Yul. Ya. Petis manis.
senior truk apa Sasana Hinggil. Oh, buli aku. Iya. Mula yo ampuh tenan. Iya. Monggo Ibu Ibu Liawati. Iya. Ngono kuwi carane negeske wong ngantuk. Iya. Ha iya lek. Ngono nek sing di jantung ya genah duwe kok. Wo. Mas Mira. Mas Mira kula oh. Ngeredrung tak nak nonone. Nonononong. Ya. Lek karsi wis le unjuk bakat wis. Sapa? Bapake ires-ires apa? Ya. Wo pop me diweke. Sapa sing pesen Mbak Niken? Ayo Mbak Niken nembang karo nunggoke kuwi empuk, Mbak. Ya, ya. Ayo nembang sik e. Ngeleh ra apa-apa. Iya. Kemawon apa mundutan Sisi Deman le. Heeh, Truk. Iya. Dipinangkani. Heeh, Sisi Deman. Ya. Sepate apa sakarepmu? Anu wae lagu dangdut apa? Pada malam Jumat Kliwon. Wih, malah apa? Pada malam Jumat Kliwon semono kok. Oh iya. Aku pulang lewat kuburan. Aku bertemu perempuan. Duduk manis di batu nisan. Terus. Ayo Mbak Niken ngatuk Mbak Niken. Ya sepate apa? Wis ora usah sepot-sepotan. Ya. Sepate swara krekuat. Ngono ya. Ayo ngatuk alon-alon. Ya. Diangkat. Apane? Wis apa-apa ne? Ya. Bluk. Sing bluk apa? Wes sapa-apa lek. Ya. Sugeng Enjang mbane kan. Nggih, selamat pagi. Selamat pagi. Sekang ndi? Hah? Gimana? Kamu nanya mau yang gimana? Lah arep sing kepiye coba? Kula manut kok. Oh ya. Sing ngono kae ya. Apa ora anu ini tak ono sesideman, Mbak. Di Pinangkade. Oh nggih. Di bawane juga. Niki mboten dikancani sinten mboten? Ya kancane sapa men iso nakal? Ya. Mbah Klower. Aja kae ora dadi baute. Mbah Klower ora ora agresif kok. Kae sing sing kae ora agresif. Sing kebak no sing kebak. Ora. Sing imbang. Ha iya. Kebak nang anu wae Mas Sulis wae. Anu eh karo kanca sinden sapa Mbak Anggi urung maju mau okay. Ya. Ayo Mbak, ayo Mbak. Ayo, dimenang Mbak Anggi ya. Kutak-kutak. Wah, aku mau ngomong karo Mas Roni ya sing iki ya. Lah. Nah, ya jenengane kok. Sugeng Enjang Pak Anggi. Sugeng Enjang Mas. Iya. Lari pagi sik kena. Ya rene kala. Kesukan. Kesukan ya. Dibawane dandang gula ya. Ale-ale-ale. Kudu iso ngomple-omple. Ale-ale. Wiwi. Andre
malah tadi sekar pepe. Yo ben. Ya. Wis senengane main rock. Ya. Sekar pepe. Anderek sang pake kukar-kukar ya. Oke, tumane kowe ngawur ora. Lha apa cathak? Wah. Tata apa sapa ora jujur ae. Bandara terus ka yum yo selerane astaga. Mas Roni jake mengaman wis selfie kuwi. Suara kurang permana. Ning wasis langgamke luwe becek Yeah.
utano yo uripono kutu Mbak Anggi kali Mbak Nekan. Iya, sampun. Ije ora kowe blabake kowe, Mbak. Tesih. Coba dibuka. Apa nih? Kowe dibuka. Hah? Engko nggo aku. Ije apa yo? Kerso. Ije oke yo ning mbangan ora kepangan. Jenengan kerso iki. Hah? Kerso. Lah sapa sing ora kerso? Atus sik. Kas, kas. Sinten ya titenan angko ngapa gur takoni teni. Oh ya jenengane kaya ngono. Mangga Mas Res. Res apa? Res Wanto. Res Res po ayo kuwi sing duyak kuwi. Ayo. Wah, reng apa? Ana trontong-trontong sing pepadang apa? Kayak kaya R ning ATM kan jipuk duit. Kayak nggo nyarutan. Oh ya, Sidoranda. Ya. Sapa iki sing takon minangkane Butarni? Wah ya. Ha iya sing pas karo teminge kaya. Ayo Butarni, jumeneng Butarni. Iki ana tambahan kas bentar nih. Karo dienggo angsuran. Ayo. Ndi putar nih, ayo ngajak putar nih, ya. Ya. Benah Sidoranda tenan. Iya. Duet kali. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Leo. Oh, Pak Leo, ya. Pak Leo ya. Oh, ya. Pak Leo niku. Ini Pak Leo Angkringan. Oh, Pak Leo Angkringan nggih. Lah kok ditinggal angkringane? Mau tutup to. Oh, langsung arep nonton dini masalahnya. Oh, nggih. Mbok mau dibeto angkringane. Lu ngangkring. Wah, lah kanca-kancane wis nangane ngangkring. Mau wis tak gawake korek mau apa iki. Oh, nggih. Lah niki lho, wah matur nuwun banget. Kalih marbol sak ungkus niki pokoke niki reke kula simpen. Hah? Nah. Sing warna apa? Oke. Niki nyun Sidoranda nggih, Pak nggih. Nggih, Sidoranda. Niki kalih rondone langsung. Ya, ya. Pun Sido kendhien, Pak. Heeh, iki. Kalih langsung. Oh,
iki suka pake kae kok. Ah, engko dhewe ngono kasih dhewe ya. Matur nuwun. Monggo Pak badhe nembang menapa? Dalam rondo teles. Rondo teles. Lagenan. Oh, nggih. Slendro apa pelok niku? Manut. Oh. Yen awan aku rada yen mak. Oh, nggih. Nggih, siap. Mas. Tengene Pak Bejo iki wonge bahasa Inggris. Oh, nggih. What on glinging, waton glinding. Oh, iya. Iya, sampai ke Klaten itu alon-alon sampai bisnisnya tekan Klaten. Nggih. Bisikan si manis. Oh, nggih. Coba, siap. Ayo, Bol. Iya. Yen awan aku ra iya. Celok. Bukan celok mawan, yen awan. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi urut tansah lisian. Asik asik tak pikir rondo teles etan dalan. Ada di manten sepasar kowis pegatan. Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deras ing mangsa katiko rondo telas katon-katon nang netra lara prata disuntik ora tuwa. Yang kawan aku rado yang mangan.
Nuwun Pak, sinten asmane? Sugeng Indosiar. Oh, Pak Sugeng nggih. Wau sing matur nuwun wis mau ngersakne niki lagune ku. Ya, matur nuwun ya. Ayo sowan Papa. Ya, Papa sapa? Papa Sumar. Semar. Bapak Semar ya ngawur ora. Oh iya. Iringane pegol Mas, pelok. Oh iya pelok Mas. Oh, soal pelok kok pegol. Oh iya. Lepok. Iya. Ya. Ninone nonone. Iya ya, haa wis. Ayo wis. Tunjung peng tate. Yeah.